Kilo rek, tarifnya yo. Rumah minimalis. Ukurannya 6 kali songo, hargai 370 juta. Nang mriko omahe. Omahe ki wis surat SHM. Saya langsung telepon nomor saya durung telepon nang omahe. Aja jalan nih. Wis full pavingan lho, apik. Sebelah kanan kini ki ono redisisan. Wis kari milih yo. Saiki langsung ya mrene yo nang omahe iki. Sebelah kiri kene iki sono pagar taneme, ambil ono keramik iki model ngene lho. Tengah kayak roster ngono. Ben makasane estetik yo. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Iki pagere shadingan. Pagere iki wis oleh frisisan, wis oleh kanopi sisan. Iki nggone area karpote wis full keramikan. Kerane ready kari nguntir tok kena geng sepeda atau mobil yo. Nah sebelah kiri kene iki sono space kosong kok pengen apa? Engko wis ben atur dhewe. Ya ben ayo. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Bob